podo akur guyub rukun, ojo seneng congkrasi tonggo podo gumun. Rukun iku syarat tumuju maring kamulyan, ojo ngasih bubak koyo randuwe tatanan. Yen ono sloyo ojo digawe umbaran, yen ono suloyo ojo digawe umbaran. Pirang dino pirang sasi ra gelem pedukan, ngasih ganti tahun tetep ra gelem salaman. Yo kebajut nemen dadi sana seduluran. Yeah. Ojo ngrasa bisa urip dhewe tanpa liyan, ora suka ora kupo ora arung liyan. Dadi banyu emo nyawuk lan dadi godhongan, emo nyuwe banjur gegem terus dadi tangan, terus dadi tangan. Ojo ngrasa luwih pinter luwih pantes wian, nyawang kanthi sisih netro kelawan sosokan. Nyacat liyan ora krasa mergo pengadatan dosa lan maksiat. Wis kaya kosego jangan, wis kaya kosego jangan. Sifat kang ngerusak ojo digawe momongan, hasud iri dengki adu-adu rasan-rasan. Ora gelem ngalah soho seneng pamer liyan, di alem menungso bungae ora merlian, di alem menungso bungae ora karuan. Ojo ngrasa bisa urip dhewe tanpa liyan, ora suka ora kupo ora arung liyan. Dadi banyu emo nyawuk lan dadi godhongan, emo nyuwe banjur gegem terus dadi tangan, terus dadi tangan. Sifat-sifat mulya kudu digawe adatan, nyambung sana dulur soho welas maring liyan, welas mring kanoman soho hormat kasepuhan. Alus tutur luwes tindak tanduk ing bebrayan, dadi jalma aja seneng kaget lan gumunan. Ngadepi perkara re ruwet kudu sing wian, ngadepi perkara re ruwet kudu sing wikan. Ati kudu jembar soho jatmika pikiran, ojo ngasih keleleran, bukan ngasih lali yen awah duwe pangeran. Quran hadis kudu dadi cimat cecekelan, dawe ulama soho kiai tenanan. Anak mikso kubur ngaji soho wikan, slamet siksa kubar wae ring plengdangan.